Monggo kados biasane. Biasane pun nggih ngaten kok. Nggih, Mas Arif biasane nggih. Monggo Bapak. Dung dak Pak yuk. Wahyu, aduh. Mbak Un. Ya, mikir diaturi. Nggih. Sugeng dalu Mas Heri. Sugeng dalu Mas Lenten. Pak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang penting masyarakat Kabupaten Madiun guyub rukun ngaten nggih. Nggih, amin. Doakan hari jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-80 mudah-mudahan Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara. Amin. Terima kasih. Iki soalnya buatan pidato nembang mawon. Nembang Pak, nembang niku. Padahal sing ditenggo-tenggo warga masyarakat mriki nggih niku jenengan nembang sakliyane nanggap yo nembang juga yang ngibur dhewe. Dek zaman berjuang jor kelingan anak-anak yen tak openi saiki ana ngendi karene wis menang keturutan sing digadang yen nate dadi saiki apa lali nek gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi capek gunung dokter bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini ora ilang gone podo lara Selamat Bupati Madiun. Apa hari ini? Asik. Zaman berjuang jor kelingan anak-anak yen tak openi saiki apa nate janji saiki apa lagi neng gunung tata dongi sekot jagung yeah